Dasar ayu kandas luwes sak solai iku kabeh ana putri Indonesia akeh priya sing rumangsa dikodo akeh priya sing arep nurut karo aja padha sama tonggo rupaku ayu ora teges aku nggodha kabeh padha ngerti rupaku ayu amung golek negara nalikane aku mlebu sayembara putri Indonesia mesti antuk nama sikro lumaksana wawan uga putri Indonesia Tino tansah sumadyo tanpa pamrih dadi pengayomi bangsa Ibu Kartini iya uga pahlawan bangsa iku uga putri Indonesia sing laire ana bumi Jepara saben taun isih diperingati sikro lumaksana Ibu Mega uga putri Indonesia ora nyono salah sawijining dina Ibu Mega dadi pemimpin bangsa sikro lumaksana putri Indonesia bisa ngerti negara putri Indonesia bisa dadi kepala desa uga bisa dadi kepala daerah dasar ayu dadi pahlawane bangsa putri Indonesia pantes dadi tulodo
dasar ayu kandas luwes sak solahe iku kabeh ana putri Indonesia akeh priya sing rumangsa digodha akeh priya sing arep nunut garwa aja padha sama tombo rupaku ayu ora teges aku nggodha kabeh padha ngerti rupaku ayu amung golek negara nalikane aku mlebu sayembara putri Indonesia mesti antuk nama sikro lumaksana wawan uga putri Indonesia tina bangsa sumadya tanpa pamrih dadi pengayomi bangsa Ibu Kartini ya uga pahlawan bangsa iku uga putri Indonesia sing laire ana bumi Jepara saben taun isih diperingati sikro lumaksana Ibu Mega uga putri Indonesia ora nyono salah sawijining dina Ibu Mega dadi pemimpin bangsa sikro lumaksana putri Indonesia bisa ngerti negara putri Indonesia bisa dadi kepala desa uga bisa dadi kepala daerah dasar ayu dadi pahlawane bangsa putri Indonesia pantes